Tinang karang abang ya lagu tang pati ludira kang nyembur eko siji tlatah manunggaling rasa kakak rimang muni bangun ana peteng dudu wengi ana padang tuturino patenge ngantaka padange nolo Yaki wonten dawuh Narsa wonten dawuh Gatotkaca nggih wonten dawuh lan Antasena ya wa ngestoke dawuh ana wigati apa wa Kakang Pati udolan Kakang Pati tambak ganggeng nggih wonten dawuh sinuwun nggih wonten dawuh sinuwun Prakuta kula lho Radong dawuh jejiban menapa ing kedah kula sanggul lho Aturaku sapa bukti kula mugi kunjuk ya Prakuta tampa Prabawa kula wonten dawuh sinuwun yen to mangsa kala iki arep negara Ngamarta. Yen to negara Ngamarta ana Duratmaka ya ana Malingaguna. Kang memba yae Prabu Indramati kumawani Idra Pusaka Jamudlimasada andadekake cingkaraning para Pandhawa. Makang saka kuwi pusaka ilang saka negara Ngamarta andadekake ringkih para pepundhenmu Pandhawa. Mula jroning dina iki Ngupadi ya ngupaya nang Tidada Seleng Malingaguna wani Idra Pusaka Jamudlimasada memba kaya Prabu Indrawati. Negara kanthi ninggal ratune iki bebasane kena lara ayu, surasane sithik kang padha ngungkurake akeh kang padha ngayunake. Mula aja nganti ana manungsa kang ambeda marang Apirwang, aja nganti ana manungsa kang gawe kisruh kemanjalari rusuh anjalari pepeting negara Ngamarta. Yen padha sira tunggu praja aja ninggalake tembung sing diarani asah, asih lan asuh. Asah tegese ngudya marang kepinteran kawula sira tuntunan tumindak kang bener. Asih tegese sira ning ngasi marang kawula sira kabeh ku aja kok dumuk-dumuk kang pangkat kang sugih kang wibawa kang pinter. Nadan wong kere klaran bedal bedaraan loro saudon yen iku isih kawulamu ya asyana. Kegambarane kaya sarote Sang Hyang Surya marang bumi. Sarote srengenge marang bumi iki ora bedak-bedake. Sarote srengenge marang bumi ora bedak-bedake nggon pagunungan, nggon jurang, nggon jemek, nggon jebemblek kabeh kena sarote Sang Hyang Surya. Ya kaya mangkono kuwi sing diarani sifat adil. Yen to jeneng sira tembung asuh tegese asuhan keluarga pribadimu tuntun tumindak kang bener ndi sing luput kudu dimangerteni. Tembung guna, gunem lan gunawan. Oh inggih. Wis taken dawuh Paduka kok ora Bu. Tambak ganggeng kula wonten dawuh. Gage sira metu njaba. Undanga Prawadya Bala. Inggih, ngestakaken dawuh Paduka sinuwun. Mundur ndang Wadyabala. Yen tumangkong neng Paseban Jawi. Warane tangara ngungkong mandanging awang-awang tambur slompret gong berilan muksur tong-tong gret tetek sahur